Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Yaunal gharibi, salam alaika, amnu wa salamu, salam alaika. Yaunal gharibi, salam alaika, amnu wa salamu, salam alaika. Ahmad ya Habibi, salam alaika. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dumateng para rawuh sedaya ingkang minulya, keluarga saking penanganan kekalih ingkang berbahagia, khususipun dumateng wali nikah saha calon kemanten kekalih ingkang sangat-sangat berbahagia. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Pilih menapa yang menika kita saged bersilaturahim lan bermuajahah, saged rawuh ugi makempal wonten majelis akad nikah ingkang kebak barokah menika kanthi kawontenan sihah wal afiyah. Dalam rangka untuk bersama-sama ikut berbahagia, dalam rangka untuk memberikan doa restu lan doa barokah, fa insyaallah sekedar malih bilih dipunlaksanaken akad nikah utawi ijab kabul dumateng mantenipun kekalih. Kanthi iringan doa mugi-mugi kanthi akad nikah menika mangke estu-estu saged dadosaken pernikahan ingkang tansah dipun ridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi saged dados rumah tangga ingkang bahagia, ingkang mugi-mugi saged membina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya hatal akhirah. Kaping kalihipun selawat lan salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten yaumil kiamah. Para rawuh ingkang kula hormati, pilih sesuai persyaratan administrasi pensyaratan nikah sampun dilaksanakan pemeriksaan utawi rafaan lan kita nyatakan pilih sedaya persyaratanipun sampun terpenuhi, ugi mboten wonten alangan dilaksanakan akad nikahipun wonten enjang menika. Pramila dumateng para rawuh sedaya monggo saderengipun akad nikah sareng-sareng kita laksanaken, kita bika rumiyin kanthi waosan suratul Fatihah. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyati ajmain, khususan li hadainil arusain wa ala hadhihi as-salihah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun amma ba'd fa inna Allah ta'ala ahalla nikah wa nadaba ilayhi wa harrama sifaha wa awatalayhi wa qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun aqulu qawli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bapak selamat dan nyatakan kamu dengan hati saya Siti Yuliana Siti Bapak Kadirin dengan mas kawin uang 2.180.000 dibayar tunai. Saya terima nikahnya Siti Yuliana binti Bapak Katarin almarhum Bapak Kadirin. Saudara Yuga Hontiati Putra bin Bapak Selamat, saya nikahkan kamu dengan adik saya Siti Yuliana binti Bapak Kadirin dengan mas kawin uang 2.180.000 dibayar tunai. Saya terima nikahnya Siti Yuliana binti Bapak Kadirin almarhum dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu lahuma fi aqdihima wa jama'a bainahuma fi khair. Allahumma alif bainahuma baina Yoga Hongki Adiputra wa Kiki Juliana kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin wa Khadijah al-Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lihadainil arusain lahum al-fatihah.
Alhamdulillah. Iya kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten aktu nikahipun sampun terlaksana kanthi lancar lan kita nyatakan kanthi ijab kabul menika pernikahan Mas Yoga Hongki Adi Putra kali Mbak Kiki Yuliana itu nyatakan ugi sampun sah ditandatangani riyen akte lan kabul nikah. أحبك مثل ما أنت أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما صار أنت حبيبتي أنت زوجتي أنت حبيبتي أنت أحبك مثل ما أنت أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما أنت حبيبتي أنت زوجتي أنت حبيبتي أنت حلالي أنت لا أخشى عذولا همه مقتي لقد أذن الزمان لنا بوصل غير منبت سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والسمت يغيب السعد إن غبت ويسفو العيش إن جئت نهاري كاتب حتى إذا ما عدت للبيت لقيتك فانجلى عني ظناي إذا تبسمت أحبك مثل ما أنت أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما أنت حبيبتي أنت زوجتي أنت حبيبتي أنت Yata sang temanten hanyar sarira jenar mamangir waraden sarira nira pindha kentana sinangling tamu samya hang lileng leng-lenging driya kapandho rasa manuhara kaya milu hang lakoni tinananten sinungga
rasane? Kakarwani tane yakti Sajake ya bener ki. kanggo dadi nembang priya Nah, ya ora kudu ngono. prandene gahu Rasa gengsi. anggrek ponggrangsan asmara Ayo risiko. Risiko wi. demi cinta wani mati Tenane. kula nuwun nyuwun sewu yen kepareng kula badhe nderek matur panjenengan wong sing menapa sampun kagungan kula nyuwun tuku menawi anggen kula matur menika dadosaken raos mangke napa malih nandheke manuk gek gawe susu ning wit pelem kuweni aku madhep pancene butuh angger gelem saling ngopeni manuke patuh senengane nyucuki kayu aku mantuk tanggane matuh aku seneng kowe cahayu matur nuwun Sami-sami. katresnan kula sampun sampeyan Kula inggih matur nuwun. monggo
Dumateng para bapak alim ulama ingkang tansah hormati, para bapak pinisepuh ingkang dhahat kinurmatan, dumateng para bapak, para ibu, penderek pinanganten kakung saking tlatah Wiyung Surabaya ingkang tansah hormati, dumateng para rawuh tamu undangan ingkang tansah berbahagia wonten siang menika, sumangga sesarengan kula panjenengan sami sepindah tansah syukur dumateng ngasihipun Allah Subhanahu wa taala awit menapa kula panjenengan sami tansah kaparingan rahmat taufik hidayahipun hingga siang menika saged makembal wonten majelis dalam rangka temunipun pinanganten nggih menika anak Mas Yoga kalian Kiki putra saking Bapak Slamet, twin putri saking Bapak Kardinal almarhum. Pramila mugi-mugi acara menika tansah pikantuk ridho Allah sehingga saged berjalan lancar awal ngantos akhir. Amin Allahumma amin. Salawat utus salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kan ngajak kula panjenengan sami saking alam jahiliyah menuju alam Islamiyah inggih menika saking alam kegelapan menuju agama Islam. Mugi-mugi kemawon kula panjenengan sami dalah anak putu kula panjenengan sami eswestu binjang tansah pikantuk sahabat Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tansah sugih umatipun. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, penderek pinanganten kakung ingkang tansah berbahagia, kula aturaken sugeng rawuh sugeng pinarak parenga kula matur wonten kangge sami wonten ing mriki kula minangka pembawa acara wonten acara temunipun pinanganten kekalih wonten ing siang menika. Pramila sakderengipun acara dipun mulai perlu katuraken susunan acara. Sepindah pembukaan kaping kalih waosan ayat-ayat Al-Qur'an, kaping 3 penyerahan sambutan dipun kukasi kacaran sekawan menika doa. Sumangga kangge ngawali acara siang menika sareng-sareng kawula pitikan Al-Qur'an. Mugi-mugi dadosaken lancaripun acara siang menika awal ngantos akhir lan mugi tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu, acara engko kalih menika waosan ayat-ayat Al-Qur'an dumateng saking keluarga pinanganten kakung ingkang kajibah mewakili tempat so panggen kawula aturaken.